suci sirullah zatullah sifatullah ingsun sejati satrio nyuwun wicaksana nyuwun panguwasa kanggo tumindake satrio suci sirullah zatullah sifatullah ingsun sejati satrio nyuwun wicaksana nyuwun panguwasa kanggo tumindake satrio sejati ingkang prayoga rakane arsa tentrem sun sanone pasiki bersama kula kanthi teko rahayu slamet raharja Gusti suci kula nyuwun pangapura manglih sami dumateng Gusti ingkang maha suci sirullah zatullah sifatullah ingsun sejati
menungso urip sangka ayang-ayange dhewe. Yaiku atine kang manunggal dening Gusti Allah kang tunggal. Kewibawaan seseorang hidup itu adalah dari perilakunya sendiri. Jika perilakunya sendiri adalah hangkara murka, mongko hayang-hayange yaiku rasane atine telenging gesang. Inggih menika bakal sangsara wonten neraka. Lan sebaliknya, dikala seseorang perilakunya dan hidupnya ini adalah dalam kesempurnaan batin, yaitu kesempurnaan hidup, yaitu insan kamil, maka hatinya senantiasa dihiasi dengan pesona yang Ibu bumi popo angkasa, mangku bumi mangku angkasa, ingsun ngadeg setengah jagat, manunggaling kawula Gusti. Maos mantra sajroning ati, ngagem raos ingsun kang suci, sirna ilang kabeh nafsuku, manembahku ibu bumi. Ibu bumi popo angkasa, mangku bumi mangku angkasa, ingsun ngadeg setengah jagat, manunggaling kawula Gusti. Tatak semangat juangku, latu murup ing jero dadaku, welas asih dadi gemulku, huswa mataya langgeng gesangmu, ingsun ngadeg setengah jagat, manunggaling kawula Gusti. Dawuh kang sinapta pungkasing prahara, dang yang sabda balon naya kenggong ngendika, yen wis titiwanci bakal kasuwun bali, jayaning nuswantara mawa pratandha.
winase Gusti Allah padha mirengno pawarta wigati mobah mosi jaman kang wasinasi bakal rawuh utusan ing waktu iki nanging amijel menungso sawangka kajibah maring pepeling marang tita hinarang jumloro ting lintang gemupus menungso kang rakus bakal kepupus sawangan kae langit katon gumelar tanpa mendung ning gelap mangampar-ampar para tita sliramu enggal sadar bab kang wigati wis wancine kawedar